dadi wong ora apa-apa mau aku awan nyawati kowe menang tak kalah mas kula mengsae aja kuatir semane dulu ini kici wangi ribut kalah makan kue dengan piambak aku dewe sing ngadepi oh sing hati-hati nggih saat ini sampean kenapa saat ini? Wah, bocor kacir ini jago nih, wong blambangan coba apa ini jenisnya? Blambangan set ini cek malu nih bukan set ini set ini Dia mau cepat. Dia
Aku ya, Wong Blambangan. Kabare tiyang ojo pahit. Tiyang ojo pahit menika wonten titikane. Napa? Mboten wonten tiyang ingkang ageng. Tiyange alit-alit. Cemak ojo pahit jebul cendik-cendik. Wah, bener. Wong dene dhuwur, Pak. Oh. Dhuwur. Kersane tiyang ojo pahit menika asring kel panjenengan. Wedi karo aku. Nggih. Wah, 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 kardus bintang artis. Kayak artis apa? Sampai yang boleh ngetos? Tidak ngerti. Ada irai. Bari, saking bari. Wah, kok Bima? Siji, musuh, loro. Hmm.
Matur nuwun, Mas. Aku kok tulung kurang sithi ape kejlungut. Bakal mati sobat aja sumpah.
Cipto lan kue kumitir angkut utuh bi hebar pisan orang duweni trap silo angmas angkat buta pertama ten diangkut pempiling rumangsa murana wong wani karo kowe napa bi yo kene nganti aku nempiling karo angkat utuh mergo angkat utuh kuwi sasane menungso sing ora pinter maca marang kahanan gagak pasemon nalika dhewe ngaturake layang ana ngersane sinuwun Prabu ing Majapahit kuwi diguwat tegas panglamare ditampik lho bareng penglamar ditampik kok malah gawe geger ning Majapahit kamangka sumpah saha sapa wae sing geger ning Majapahit kudu ngadepi layang Seta lan layang Kumitir kaya ngono nek panggen kaya ayo adep kono iki angkut ya siap tengah hei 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 niku mboten karep kula dhewe. Sajer wonten sing ngomong. Sinau niku. Sing tak karepno jajar aku sing tak karepno aku arep nyoba sepiro to kadegayane utusan saka kabupaten Bangkat butuh ampun butuh kok luwe luwe kaulane menak jinggo wong duk den samaladen yen pancen wis cetha jadul sekti mergo besok yen ana pengiringi temanten mesti wis karone dadi pengapit genah banget mau coba itu ya dong nanti ini nak cegat karo poro gaya nak gue jaduk nak lo nganteni sinten nganteni sinten lo nganteni sesembahanmu karo menak jigo menak jigo ini kurang diti cegat uang lo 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 uang jenengi uang negat kurang wani kong harap ngelimpe loh monggo nek gadah panjak wong ngangetan monggo dan ini pripun penglamar ditopo dan penglamarmu ditopo oh ya orang ngono wae kok angel lho buktine napa nek kuplang nglamar ditopo buktine iki napa
kula saka Ratu Ayu Kencana Wungu. Loh. Napa saestu? Tenang. Napa kepareng layang niki kula beda wangsul, kula aturake kalian Sang Prabu Bisma Menak. Pancen kudune kaya ngono. Neng ana sing mengko dhisik. Isih ana ijoane. Lho, ijoane napa? Isih dawuhe Sang Suwita Ratu sing nganggo lisan sing didhawuhake kawan aku. Menika tambahane. Tambahane. Napa mawon? Mergo calon temanten Ratu karo Adipati mesti digolekno dina sing apik. Oh, dados menika layang katresnan. Sing temtune dinten menika ngangge ucapan. Digolekno dina sing apik. Dinane napa? Sasine sing apik. Taune sing apik lan tanggal sing becik. Dinane catet, dinane. Nggih, tak catet. Jemuah kliwat. Dinane jemuah kliwat. Pun tak citete jemuah. Catet tak citet. Oh nggih, catet. Sasine. Sasine. Cuma dilawas. Krungu napa, Pak? Cuma dilawas oh, isasine. Nggih, tak catete cuma dilawas. Taune. Taune. Taun bebas. Krungu napa? Taun bebas. Taun bebas. Tanggale. Yo. Tanggal. Yen wis ana jumedul saka kidul. Tanggale. Nek wis ana jumedul ing tanggal saka kidul. Isih ana. Oh, kok kata temen. Daupe ponang temanten. Nggih. Barengi kereme prau gabus. Kereme prau gabus. Tumim bule watu item. Tapi kambangnya watu item. Kerme perahu bagus, kumambangnya watu item. Isih aku cita kata temen. Ngantek buku nera kamot. Barengi bosok ebling. Barengi bosok ebling. Pun tak macane. Tak mocoh. Nggih tak mocoh. Macane. Dinane jemuah kliwat. Sasine jumadi lawas. Taune bebas. Ya. Tanggale nek ana tanggal jumedul saka kidul. Barengi kerme prau gabus tumimbule watu item. Ijah ditambahi nek ana basa ebeling. Pun cukup. Wis cukup. Nggih. Dalem sarene wis cukup. Ayo bali mangkaten. Monggo-monggo. Selang selangan. Oh, nggih. Carane iki kaya ngono le. Jawabe pun. Hei, sampean iki. Sampean iki wong tuwa sing ora gelem mikirke kali anake sampean iki. Yo salahku apa to? Salahku apa te? Salah sampean pun cetha. Sampean wong tuwa ora mikirke anak, nanging malah mikirno musuh. Tegese piye? Loh, sampean apa kesupenmu? Rikala semanten panjenengan menika gegadan kalian kula. Sageta ing mangkinipun kula jumeneng ratu wonten ing Majapahit kanthi margi kula kedah dhaup kalian Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Aja kuwatir. Coba kados pundi? Ampun kuwatir kados pundi? Mpun cetha, mpun gamblang. Nek sadungkapan malih Juwita Ratu menika sampun gadahi garwa mboten sanes. Bupati ing Blambangan nggih Uru Bisma Menak Jingga sapa sing kandha panjenengan Mbak panjenengan ingkang paring pawangsulan ingkang paring pawangsulan kalian tiang-tiang saking Blambangan top oh pripun Sang Juwita Ratu kuwi ora paring pawangsulan lho iku dudu nakala sapa Sang Juwita Ratu nanging gawe aku dhewe. Nanging sinaosa kados ngaten mo. Panjenengan menika sampun paring dawuh menawi tepuing ponang temanten menika sampun dipun gumantungaken. Dintene, sasine, taune menika sampun dipun gumantungaken lho. Perkara iki. Oh, nggih mawon. Saiki aku takon karo kowe to, Tin. Dinten apa? Dina sing tak tentokno. Nggih. Ya kok dinane mau? Dintene Jumat kliwat. Jumat kliwat. Ana dina Jumat kliwat. Ana apa ora? Dina Jumat kliwat.
Mboten nanti kan Mas? Sing ono. Jumat Kliwon. Jumat Kliwon. Jumat Kliwon, Jumat Legi, Jumat Mae. Jumat Sasine. Sasine Jumat dilawas. Lho, mencetho niku mencetho sasine. Ono ta ora? Ki tau itung-itung sasi apa ora? Ono ora, Ji? Mboten-mboten kan Mas? Sing ono. Jumat dilawas. Jumat dilawas. Jumat dilakir. Oh, nggih. Ono apa ora? Ora ora. Noten. Taune taun. Taune taun bebas. Ono taun bebas. Wanak taun bebas niku mboten wonten nak taun baru wonten. Lah kowe kok ngerti. Tanggal jumedule sapa? Tanggal jumedule saking kidul. Wah, lu malah tanggal kuwi jumedul sapa? Saking wetan saka kula. Oh, ono saka kidul. Nggih, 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 nggih. Tepuke ponang temanten. Nyarengi timbule watu item kerme prau gabus bosok e beling ora ono. Wah, selawas urip nganti beling niku wong badhe bosok mulo akalku. Dados niku cetane akal sampean, sampean. Wah, sampean. Oh, pinter. Pinter jebul mo. Boten rugi kula gadahi tek sepuh kados sampean. Jos gandos rewo-rewo. Uteke wong pintu kecamatan. Sambringan. Lho, piye wae sapa? Kan terus muni. Wong tuwa kok jeblok ora gegar otak. Saking seneng kula. Seneng kowe ra kaya ngono to, Tir. Iya, Yun. Aja kuwatir. Sakmenika kula kecak atus pundi, kok? Aja nganti kowe iki dicacat wong Majapahit dianggep satriya sing ora wani perang. Lajeng kersane bener, kok? Sinau tetegaran. Nitih turangga pilih ana turangga sing banter payune. Kula nitih turangga mubeng alon-alon. Mubeng alon-alon ning kraton Majapahit menawi mangkenipun Sang Juwita Ratu Pirsa tartamtu bareng kesesem kalian kula. Sopo to kae? Wah, Hayang Seta. Hayang Kumudil, putrane Sidarta. Nyuwun pamit bareng katemu. Katemu. Garwaku sakloro naito lan nyengeng.
mau lagi dong apa tono? Kiki mau siapa kalian sekatan kalian rantas? Apian dia ni pun ngayak rampung ngake kewajiban kok kamas. Yun lagi suko pari suko. Yun dia cemai to lanu uyengan kamas. Iya. Kali karuane kok ngoten. Uyeran. Uyengan ngoten ni. Iya, uyengan. Yung dayo. Enten apa lorae? Coba sawangan. Iya. Yen aku lagi lenggah jajar karo karuane wae to lan uyengan. Saka rumangsamu kepiye yo? Menawi kula nyandra panjenengan dalek ing garwa kados jambis nika. Kaya jambis nika. Nggih. Jambe ala lan jambe ingkang bagus. Yo jambe ala lan jambe apik. Lah niku mau. Sing apik sapa yo? Ing garwa jambe sing ala. Panjenengan kalih kula. Yo kowe kok ngenyek. Ngenyek pripun? Kowe ngenyek aku. Botak. Yung, yung, yung. Kuno dipenak dia, yung. Oke, kalau nonton ikil rai. Ya, jeng baik tolan kuyengan. Cik, karenya bukang, mas. Wesawa toro aku ra ketemu kelawan kue sakloron. Rasanya ngapiku. Koyo-koyo ra kenondak gambar aki. Gedine katresnaku kelawan siro sakloron. Coba to rasakno. Wis pirang condro nggon kumboyongi kowe sakloro ning projo kubangan. Ning nganti saiki kowe kok durung gelem lati karo aku tono. Mbok yo ayo aku saiki lati nono. Napa penyambiko ngersake dahar Kang Mas? Oh, aku wis dahar. Aku mung kepengin lombang marang samudraning asmoro. Aku kepengen kok lakini ucah sakno. Sewi jika masih itu semua minat juga. Iya, iya. Untuk persopin jenengan, untuk pedalan, terus jumatan, untuk jenengan lelombang. Sampai dan yang asmoro. Untuk menggan sakno, kok pulang diri sakno kok lama. Oh, yang pulang sakno lakini aku. Yang lulus. Kaya ngono to. Lurae. Piye dai? Mentos kula te mriki menawi ngoten iki garwa isin. Mbok menawa isin. Kula tak teng winde ge mawon. Yung kowe ana ing kuburan. Nggih. Ana lurae. Piye? Wali, wali. Yeah.
boten kula padhesi panjenengan cerita Mas. Tino kapan gunu gelem labi karo aku tono Kang Mas Rupismo janji entuk kula sampun sagalates dumateng panjenengan kula badhe matur kok Kang Mas kuwi tenan sih entuk wedal sakniku kula dereng saga Kang Mas yo ora dadi kaya pengopo tak sabar ki ati kuwe dhisik ning mengko yen kowe wis lilih jroning atimu kudu gelem lati karo aku lho yono. Mboten sandar gak wates kok Kang Mas. Yo saiki coba padha lungguh. Iki ana bab sing bakal ndak jauh ke marang sira sakloron wae tolan kuwi. Lha diajeng wonten tiga tingkat pakepokan kalian kula lan sekatan ta Mas. Yo pancen bener. Kajeng tiga tingkat kok Kang Mas. Diajeng wae tolan kuyengan. Cek Kang Mas. Teka kuing papan kene aku mung perlu kepengin jaluk marang pasar amu sakloro. Senajan to aku wis ndarbeni garwa loro cacahe maito lan kuyengan. Ning aku isih kepengin mengku salah sawijining wanita siji mengkas. Kang Mas Rupis mau minak cinta. Yunge. Cinta pinjam niko ngersake polo kromo maling ajeng pawestri saking penting kang pinjam ngersake dur sinten asmonipun Kang Mas. Yung kowe kepengen ngerti sih kula kepengen sangat pangerti neng ojo selek hatimu lo yono. Boten kok Kang Mas, putri sing bakal ndak jauh orang yo diayu suko siti yo senono nunu ratu yang mojo kuwet. Minak jenggo. Yung dia jeng wae to kepi. Yang niko ngersake polo kromo. Ningin toklo tipun wayo kalian Gusti Ratu Sibo Siti Kencono Kuklo rumongso kauratan Kang Mas. Yung kowe rumongso kabuotan. Kowe ora gelem tak wayo. Kok kulo suwun cukup kulo kareng sekata nih kang tetus garwo penjenengan kemauan. Jur kowe kepiye puyengan. Jeng kula kawratan sanget lho Kang Mas, ento panjenengan menika badhe mendhet karo meleh lho Kang Mas. Kuwi ora gelem tak marah. Kang Mas. Yung, ya jeng wae kolan kuyengan. Upama aku bacot, aku bakal jawab kelawan Kyai Sugo Siti. Jur sesantine atimu kepiye? Nyimpang kula tipun wayo kalian Gusti Ratu Sugo Siti Kencono Wungu.
kulo ikhlas pecah kemawon kang. Kue cincin harimu, pati marang aku baik kue dulu gelem. Yang ini kue tak maju, kue tak maru, kue orang gelem keliran. Apa kue bakal rusak hati, Tono? Yuk, mai tolak dengar. Yang pancing kue orang gelem tak maru. Kowe ora gelem tak wayu. Sesantine hatimu tinimbang diwayu kowe luwung kok endenge pati. Luwih becik timbang aku nyipati kowe sakloro. Kowe bakal mati sok. Ana apa to, Nduk? Ndung iki. Iya, anakku sing ayu-ayu dhewe. Kowe kok nganti arep diperjoyo iki mangko? Apa to luputmu? Kang Mas Rupis mau minapsi to mriko ngersake palakrama malih kok Romo. Wae arep diwayo. Malah enteng gaweane, Nduk. Kok atimu cukup kula kale sekatek kemawon iki kanthi karo nipo kok Romo. Biasane patang dina nek genep telurang kari enteng rong dinana nek. Cenani kula anggenipun munggale kok sikatus ngaten to. Anak Prabu. Umpamane Prabu kula nanggut kula aturi sakare. Yung rayunipun kok penjengan kekalenggal dugi ing taman sari. Umpami boten tartamtu garwa kula kekali sampun dumugi ning pejah. Sepinten lupetipun anak kula nyuwun mangapunten. Yung paman angkat butola nangkut butola. Yeh nak ngir. Rening itu putra kekali paitolan kuyengan. Piambai pun kulangkep lepat. Awet kumo mantun mancai jauh pangan tiko kumo. Kulo jejering. Bupati ini lupiangan ingin kuoso. Sinten kemawon kawulo ingin lepat. Boten malas sanak adang karwo mitro. Meniko kedah nampi bidono mas. Milo saking niko. Waito dalah kuyengan. Rening lepat. Menggaipun palataning lubangan. Badi kulo patrapi bidono. Kulo selong boten taman. Napa mboten wonten pidana sanesipun? Iyo kula dinten sampun mboten wonten pangapura. Daya. Piye to putramu arep sopo nggih? Kamar. Lho menjenak kok kendel kemawon iki pripun? Coba garwaku sakloron waito lan kuyengan yoyo. Pripun? Dipastanake ana ing taman Pasilongan ing taman Paralinga. Oh, ngaten iki. Kulo enggak ditindak. Wis to, terima kena. Ora loro, ora dikoloro kaya. Wong ngaduk karo Rama Sawetara. Ayo, Nduk, ayo. Sananipun diko kekali kula utus ngaturah kenawolong sanipun kiai Sukro Siti sakwangsul kula saking negari Mojopahit kula sampun beto kabar iung sampun pikantuk kanggih hingga ngengkopisan sampun pikantuk serat balsan saking Dyah Ayu Sukro Siti Kencono.
Biko sampun nampi serat balasan saking syukur. Ya meniko. Meniko serat balasan saking syukur Siti. Beres. Yung gandani pun kok aru. Wah meniko ingkang yoso piyayi sing sulis doi war. Yung ngatus ngatem. Nilo kula salah kepengin ngertosi juanipun. Sopi kula waosipun nggih. Paman, angkat kolam angkut buto man. Niki layange kok boten menten. Sing wonten kok tertajit pun suwir-suwir. Wah menika tetelo pralambang. Niki pralambang. Nggih. Menika cetha menawi Dyah Ayu Suba Siti kencana wungu anggenipun menggalih dateng Sang Prabu. Guru Bisma kados serat kalawau winujit-wujit. Nyung kados manahipun Dyah Ayu Siti. Anggenipun mikiraken kula kados rinujit. Kados luwih-luwih kados layang-layang nggih. Nek sampun tekes ing penggalih, Ger. Yung paman. Ugi sedaya mila kula saged wonten kapi tadosan Dyah Ayu tresna dhateng panjenengan. Ugi dinten menika sampun katentokaken. Gatos kedaupan kulo kalian Dyah Ayu Suba Siti. Menika sampun dipun tentokaken. Dintenipun sampun cetha, wulanipun sampun gamblang, taunipun ugi sampun wonten. Yung yen ngaten man, benjang kulo badhe ngawon senajan lujan-lujan ingkang ngaji. Mahargyan ingkang ngaji. Yung kados ngaten. Wajeng bijak dinten menapa lan wulan menapa mandhal kula mat dening dintenipun menika sampun kapilih dinten Jumat Kliwon. Dintenipun Jumat Kliwon leres semua Kliwon lajeng sasinipun tawi wulanipun lampun Jumadi lawas. Wulanipun Jumadi lawas. Nggih, Jumadi lawas. Cocok. Lajeng taunipun. Taunipun taun bebas. Taunipun taun bebas. Cocok. Cocok taun bebas. Napa lamun tasih kathah nggih. Benjang dawuhipun temanten ngrantos menawi wonten tanggal jumudul saking kidul. Cocok, cocok. Nggih. Kados kawipun temanten ngrantos menawi wonten jumudulipun tanggal saking kidul. Leres. Sarta anyarmi kambange watu item karme prau gabus. Sarta basaipun eling. Yung paman angkat buto lanangkot buto ngemat. Nopo sedaya pun lagi nipun tiang-tiang lantoro finis poing ojo padu ngados ngatem. Iye diko sagai mat. Desaku wong doyo-doyo badi dao paman. Yung paman angkat buto lanangkot buto mat. Diko nipun tiang sepuk. Soyo-soyo diko nipun sastu galipun. Pati man, angin pun menggali kok katus ngatung to man. Pribon. Kok dikoniku bodoh sangat. Cobi nopo wonten to man. Yang dino kok dino Jumat Kliwon man. Nopo enten kok sasi-sasi Jumat dilawas. Cobi nopo enget-enget man. Lumrahe dino niku nopo man. Nggih saking imut kulon dinten Jumat Kliwon niku mboten wonten. Nek Jumat Kliwon, Jumat Wage, Jumat Legi niku pancen lumrahe niku lak Jumat Kliwon. Saniki topi. Napa enten kok sasi-sasi Jumat dilawas.
boten wonten pancen sing ngeten Jumadi lawal Jumadi lak. Wah, niku sing leres Jumadi lawal utawi Jumadi lak. Cih. Napa enten kok taun-taun bebas niku to, Mas? Wampun kadung niku pripun? Yung paman angkat kita lanangkut kita, Mas. Kula kinten sedaya punaging tiang-tiang mojo kuwit niku namung kangge sono nampi alus dateng penglamar kula. Cetha yen wong mojo kuwit boten kena ginawe becik, Mas. Mila saking menika sawangsul tiga kekalih ing mangkinipun kersa kampir wonten ing dalem kasenopaten. Kampir wonten sanipun Kakang Jarumuka supados nyiwer dateng tapa wates lumbangan lan mojo kuwit. Mangke wonten salah setunggalipun nem-neman supados dipun tantu tawi dipun tanting. Abot mojo kuwit napa abot lumbiangan menawi abot lambangan. Yen abot lumbiangan dipun titiaken Rata Joli Jempono dipun jak mukti sesarengan menawi awrat mojo pahit. Menawi awrat mojo pahit kedah dipun pejai. Aten nggih. Ampun terang. Nuwun pamit. Areng nyun pamit nggih.